Renata Nevada Lir Tante. Opo ise ono wong sing kurang nampa aku sing rasa piro sing rasuke pondo duweku mung setyo lan wani rekoso kanggo mbahagiano wong sing kresno Nevada gumilang cendela. Selamat siang Reza, selamat siang Reza. Siang kembali Benny, selamat siang Ben. Mas Benny. Oh. Urip ning donya kape dilahirke udo nanging nasibe manungso kuwi pancen beda-beda. ADR. Saya kerja rata rasa tak kendali dongoku mano dawa sing kuasa. Apa isi ono wong sing kurang nampa aku sing rasa piro sing rasa ke dan wanita
tenang ya. Enggak. Mas Denny, goyang dong. Sampai bawah. Apa isi ono wong Singapura nunggu aku sing rasa biru sing rasa Raja-Raja Sawer.